Kulo ngertos nek wong boyo lali kene ngampel ijeh do kakean utang. Apa meneh sing seragam-seragam ngono kae. Lah lah lah. Rupane ra kaya kreditan. Masyaallah. Niki Kanjeng Syekh niki kalian malaikat Israel matur. Assalamualaikum. Matur nggih, Israel rawuh. Terus sampeyan sapa? Man anta? Kula niki utusane Gusti Allah dipun utus dening Gusti Allah ken jabut panjenengan. Apa jape Kanjeng Syekh? Sayyidi Syekh, panjenenganipun aku gelem dicabut neng aku arep jaluk yo kuwi mau janjine Gusti Allah termasuk aku arep ketemu kare malaikat Malik sing jaga wonten rokok. Apa maksudnya? Aku gelem disedani dengan syarat muridku mulai biyen tekan akhir dina kiamat ana ing ampel boyo lari iki aja ngasi mlebu neraka. Allahumma amin. Allahumma amin. Sepisan meneh gelem disedani syarate uang sing wis tau melu majelis tarekah Qadariyah selawatan hal Kanjeng Syekh aku arep ngerti buku catetane kare malaikat Malik janji uang dimaturke karo Allah neng ojo ngasi tersentuh api neraka. Allahumma muga-muga masyarakat boten ing mriki ingkang ngundang Habib Ali bin Yahya Al-Habsi kita nderek Habib muga-muga kita dipun syafaati. Allahumma kita nderek Kanjeng Syekh muga-muga disyafaati. Allahumma nderek wong ahli sholawat walaupun dosane iki mau sak gedene jagat raya nek isih gelem maca selawat insyaallah di ngapura dosane. Allahumma sip napa sip sip napa sip cuwocok napa cuwocok siji neh nek kula muni jos gados kotos-kotos nggih jos gados kotos-kotos sing seru jos gados bolo kentil. Mula monggo kita panjenengan sedaya nong di ana majelis Habib nong di ana hall Kanjeng Syekh rawuh napa Bu? Napa Bu? Insyaallah wong kowe mesti ana apike ning kadang-kadang gawe dosa. Nenek ijeh melu majisan selawatan walaupun bagaikan buih di lautan iki mau dosane teko nong majelis insyaallah di ngapura dosane. Ibu-ibu dadi dosa apa ora? Lanang karo wedok sing akeh desane lanang apa wedok? Lanang apa wedok? Nek non kula lho niki, non kula niku biasane sok to kakean ngendika niku wong wedok. Nek ana kiai teko rada keri sik wedi kandha, ya ora? Walah kiai niku ibu. Nek teko kuwi biasa sok telat. Nek mbek kiai telat itu biasa. Nggih napa mboten? Nggih. Sing repot nek ana rondo ngampel telat telung sasi. Lah. Iki mesti jumadi iki. Gaya. Wonge teko? Teko. Endi wonge? Klambi apa? Muga-muga paringi berkah. Muga-muga paringi berkah. Termasuk Kanjeng Syekh di dalam kitabnya nate ngendika sapa wonge sing wis tau rawuh nang majelis ingsun melu manakipan melu hol termasuk seneng karo ingsun nek kepleset nang neraka jahanam ingsun bakal nyangking jika wong ngampel sing kepleset nang neraka. Allahumma amin. Wis tau diceritani ngene iki po guru? Nggih. Wis po guru? Nggih. Kula nek ngundang kiai iki sing kualitas. Yes. Selanjutnya jenengan sedaya urip kuwi kudu ana sing dipanut. Mula Kanjeng Syekh iki bolak-balik ngendikake modele tingkah lakunya Kanjeng Syekh ini persis kaya dene tindak lampahe Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wa Kanjeng Syekh niku masyaallah ora tau nesu.
Wong mriki ana sing cok lesu napa mboten? Ya. Lanang apa wedok? Ya. Wong ya teko. Ya. Lambi apa? Sing penting jenengan nek nesu segera sampean iki mau leren le nesu aja suwe su. Wong iki mau nyuwun sewu Bu. Nek ngantek nesu masyaallah. Mula janjine Kanjeng Rasul latah dok. Sekali lagi latah dok. Sekali lagi latah dok. Aja ngasi nesu, aja ngasi ngunek-unekke wong, termasuk aja ngasi nongkono mitnah karo wong. Mula kula nyuwun terutama ibu-ibu nek karo garwane sing apik, matuk napa mboten? Matuk napa mboten? Kadang-kadang ini non kula, weh masyaallah. Leku dungang ya wis persis kaya bunyawi. Persis kaya muslimah. Masyaallah, ning nang omah masyaallah gayane persis dialake kok dhek. Ana apa ora? Ana apa ora? Wonge teko. Kula nyuwun sewu ibu-ibu yang saya hormati, yang saya muliakan, jenengan tobu niki wau imadun bilad cagake negara. Nek ngantek sama kok kokiang nesu iki mau cagake rapuh. Iman-iman apa mboten? Teratak niki, nggih, niki nek ngantek cagake iki doyong sithik payah. Mula wong wedok kok kakiang nesu, kakean unek-uneke bojone wis setengah doyong. Ana sing cok unek-uneke bojone ora? Ngacuk ndi? Tak dene dhuwit. Iya. Aku kabeh sepisan meneh jenengan nek karo garwane. Cici, ini sifatnya Kanjeng Rasul. Sifatnya Kanjeng Syekh, jenengan karo garwane kudu sing apik, ora kena bentak-bentak, ora kena. Bare iki ora kena. Ora kena ne. Ne. Ning aku yakin nek wong ngampel kene, masyaallah. Aja kok bojone wong guru kenal jeneng Soni. Ya ora. Ala-ala ni keluarga. Ala-ala ni wong wedok. Ora matur nuwun karo garwane. Loro, ala-ala ni wong wedok duwe bojo manut nyambut gawe ganteng duwe omah ning tinggal selingkuh. Ana ora? Wei, ana ora? Uangnya teko. Alhamdulillah. Inali. Bu. Bu. Dalam kok nun. Bu. Jenengan nek ditakoni karo garwane sing apik, api-api wong wadon, ngendikanipun Kanjeng Rasul, nggih inna dzurta ilaiha saraka. Wong wadon kuwi nek digawi karo garwane, kita nek ditingali tansah neng semake guya-guyu mesam-mesem. Matuk ora? Matuk ora? Jajal guya-guyu. Pak. Wih, Pak. Garwane jenengan nek ditingali guya-guyu mesam-mesem kok deketrut. Nek wong non kula niku siji syarate. Mbok model kaya ngopo? Sing penting kok donde duit mesti karo bojone apike ra jamak. Iso ora? Iso ora? Kadang-kadang wis ngombe wis ngeteh ditawani, "Papa arep ngopi apa ora? Arep ngopi apa ora?" Iso ora? Arep nyusu apa ora? Arep ngeteh apa ora? Bapakne yo pinter teh sik, susune engko bengi. Alhamdulillah. Mau pakai tukang babel mau guyu-guyu mau yang itu. Kalau Maya nih wong kaya, yang ngaji nilai ganjaran nih duit. Siji inna dorta ilaiha saraka wa in amartaha atau akta yang kedua hadis fikih riwayat Imam Bukhari. Wong wedok kuwi mau nek diperintah karo garwane siap napa Bu? Si samek nawa atau nah sampai yang pokoknya manut karo garwane matuk napa boten? Cocok ora? Neng kira-kira jenengan nek diperintah go wani apa go matuk? Mula Pak Lurah ki ngendika pripun Pak Lurah wong wedok mriki galak-galak memper aku ngerteni wis ngerti ndelok sak kelirapan wis ngerti kok.
Muga-muga mulai saiki galake kurang, Allahumma. Sumae tambah, Allahumma. Api-api yang wong wedok, garwa putri, niku nek karo garwane tawa-tawa. Ngerti ora? Mas-mas. Cok tawa-tawa napa mboten? Woi. Tawa-tawa ora? Nek ora tawa njur piye? Nganu dhewe. Mula api-api yang wong wedok iki karo garwane tawa. Tawa. Ini buluran rawung ora. Loh, kan garwane sebulan apa kali, Pak? Yo takon. Biasane lurah rong periode apa satu? Muga-muga telung periode. Heh, saiki jenengane lurah niku gajine 15 juta. Tenan-tenan cara utang BRI. Jenengan ibu-ibu nek diperintah karo garwane sampe nawak atokna lang sampeyan kabeh karo garwane aja nyeluki jenenge, ngerti ora? Upamane jenenge bojone sampeyan jenenge Slamet, met-met gal duite, awas. Dosa, ngerti ora? Mula api-apike wong garwa putri nek karo garwane niku muni bapak, muni abah, muni papi. Iki sing muni papi. Aja ngasi nyeluke jeneng. Wong wedok nek didhawuhi garwane ora kena meneleng, ngerti ora? Ngerti ora? Dadi teko manut nggih siap, adikapak-kapake siap nyo. Insyaallah wong wadon sing kok ngono kuwi, insyaallah sing bakal napa jenenge keluargane tentrem ayem, ditresnani Gusti Allah, disafaati Kanjeng Rasul. Lan anak turune biasane soleh lan solihah. Mula ana pengendikan hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sampeyan kabeh ibu-ibu kok gelem menghidangkan toyo. Toyo niku minuman ngeten iki. Garwa kakunge kok gelem ngunjuk, le ngunjuke ngrasa enak tur matur nuwun, contone ngene iki. Alhamdulillah. Garwa kakung kok muni alhamdulillah. Ibu-ibu iki ganjarane kaya poso setahun. Wis tau mireng apa dereng? Dereng. Mula nek ngundang kiai iki sing kualitas tak omongi. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Sampeyan kabeh mula nek nang dalem iki walaupun garwane iso jikuk wedang dhewe, sampeyan kabeh apike menghidangkan toyo utawa unjukan karo garwane. Matuk napa mboten? Meneh selanjutnya ibu-ibu kok menghidangkan daharan. Daharan itu sego. Kok atak contohke neng kok grumei apa-apa. Iki kok garwane mangan ngimut kok ngantek entek peratan kok nyacat. Masya Allah ibu bapak ganjarane kaya wong kajipin santos. Allahumma. Rata-rata gundo kaji yo ora. Mula nek wong wedok karo swarga gampang. Gampang wi, yo kuwi teko mbendina tawa-tawa wedang, mbendina tawa-tawa sego. Nek kulo tok nyong. Apa meneh sampeyan kabeh kok rene-rene tindak pengajian teng kantor, teng kebun, teng pasar kok sampeyan pamit, walah masa Allah ganjarane untu-untuan. Allahumma. Iku ibu-ibu yasinan, iki nek tindak rene-rene kok do pamit ora. Kali pamit pripun? Ke pripun? Oke, iki ibu-ibu iki. Iki do pamit apa mboten? Kali pamit piye? Yasinan sepi. Ya, nek sampean to Bu yang saya muliakan, nek sama kok tindak rene-rene, kok pamit garwane, terus sampean kok garwane sampang dicekel tangane, kok dicucup. Masya Allah, sak cucupan. Umroh ping 100. 200, 350. Allahumma. Mula sampean sing gurung kesempatan kajilan umroh, gek nyucuk bojone ben detik. Nek yo kuwi Bu, sampean kabeh le nyucuk garwane aja suwe-suwe. Ngerti ora? Upamane kok wah payah urip. Aja suwe-suwe ndak urip. Mula sampean kabeh nyucuk yo nyucuk sing biasa mawon,
mengko ndak ora sida kerja. Mudan napa mudan? Allahumma sholli ala Muhammad. Amin. Selawatan sepisan kula oleh. Nggih, selawatan Bro. Napa asmane niki? Al-Mundir. Nggih, ben kula oleh berkah. Saya di rumah punya pondok pesantren, didoakan nggih. Pondok pesantren Hidayatul Mutaqin dan SMP SMA Al-Albaq Boarding School nggih Gedungan Gondang Sari Pakis Kabupaten Magelang. Muga-muga paringi berkah. Allahumma. Amin. Allahumma sholli ala Muhammad. Joko Tingkir Wali Jawa murid Sunan Kalijaga wis kesuwur nang Nuswantara dadi wali tur dadi raja ganti wali tur dadi raja sallallahu ditunjukkan. Satu, afsahus salam, menebar kedamaian di seluruh muka bumi. Matuk napa mboten?
Niki pilihannya warna-warna, partene warna-warna, calon presiden ono telu, kabeh apik, ini semua putra bangsa. Betul apa betul? Jenengan kudu apik karo sapa-sapa ora kena nyacat. Sip, napa sip? Sing diati sapa-sapa warga sholawat Nahdlatul Ulama sami'na wa atho'na. Allahumma amin. Sing dadi panjenenganipun Pak Anies alhamdulillah, Pak Prabowo alhamdulillah, Pak Ganjar alhamdulillah. Sapa wae sing dadi kuwi pancen wis dadi rezekine. Leres napa leres? Dadi rezeki niku wis ana ditulis nang Lauh Mahfudz. Mung carane linjiko liwat demokrasi. Leres napa leres? Ngeten iki kula selawatan kula cedhak karo Habib niki kabeh wis digawe karo Gusti Allah. Ini kiai ngahingi saka Magelang cedhak Habib nek di dosa ben dinapura dosane. Allahumma amin. Kula ngahingi napa gendanteng Bu? Sapa sing kene ngahingi kowe? Lha dadi ngeten iki ora karepe kula ning kabeh wis digawe dening Gusti. Sik pengumuman mulai luar biasa Bin. Alhamdulillah efak malam hari ini Masya Allah mendapatkan 6.977.700. Tepuk tangan. Yes, wong kene lho. Syukur rahayu kene nek kon sedekah pancen nyoh. Muga-muga ndadekke sebabe jenengan putra wayahe dadi wong soleh salihah. Mumpung ijah urip jenengan sedekah ana kotak mlaku tanpa nyawa nyoh. Ngerti ora? Mumpung ijah urip sebab nek antek wis mati nyuwun sewu yo jurke ngalor lah bondo dunya emas picis praja prana termasuk bojo ayu wis ora digawa yo ora kendaraan kinclong ora digawa apa meneh nyuwun sewu wonge kok pelit ben medhit lah trokone gasik nek koyo ali jamaah nyoh raketan 2000 insyaallah kanggo seji kita digolongake wong-wong sing ahli sedekah. Allahumma. Wis tak terusake afsal salam. Teng Boyolali niki nek karo DPR kecamatan kabupaten sekitar 50 nggih. Niki ning sampean nek ndongaake nek mandi kabeh malah payah. Niki sing nyalon teng Boyolali niki untuk DPR kabupaten 250. Mangane sing bakal dilantik wing 50. Ya jal. Nek terus sampe kok ndonga muga-muga dadi, muga-muga dadi. Dadi kabeh 250 kursine golek endi? Mula sing penting siapapun yang jadi termasuk DPR wilayah, DPR RI dan presiden sing penting paringi amanah. Allahumma. Mula barangkali ada calon DPR yang rambuh iki didongaake wae muga-muga diparingi amanah apik karo warga mriki, apik karo wong ahli selawatan, apik karo Nahdlatul Ulama. Allahumma. Menebar salam, menebar kedamaian, ini sifat Kanjeng Rasul dan sifat Kanjeng Syekh. Yang kedua, at'imu ta'am. Nggih punika Kanjeng Syekh niku ahli sedekah. Ahli so. Ahli so. Iki lho ahli sedekah kaya jenengan wis tak maturi, kok jenengan mumpung ijek gesang nang alam donya, urip kuwi ora suwe, gemarlah sedekah. Sebab duit sing disedekahke senajan sak rial, senajan sak ringgit, senajan sak rupiah, niki duit iku ndongaake. Duit iku omong, pamane Mariati, nggih. Mariati sedekah 1000. Duit iki 1000 ngomong, muga-muga Mariati uripe tentrem ayem. Allahumma. Apa meneh kok 50.000, apa meneh kok 100.000. Masyaallah, kuwi duit kuwi langsung ngomong. Nah, mula monggo kita panjenengan sedaya sedekah sing tenanan sebab dawuh Allah wonten Al-Qur'an babagan sedekah. Fa amman atawa taqwa wa sadaqa bil husna fasanu yasiruhu lil yusra. Fa amman anapun utawi wong iku akto nggih maringi memberi sedekah geduren berbagi wataqo dasarnya itu takwa. Nggih wa sadaqa bil husna dan membenarkan apa dari Allah Subhanahu wa taala. Wong sing ahli sedekah kaya jenengan sedaya iki mau fasanu yasirul yusra bakal digampangake usahane sak anak utune nang donyane lan akhirate. Allahumma. Kepengin gampang kok angel Bu.
Gampang iki contone ngene, jenengan rezekine ya mbeng duwe sawah kae ning anake pitu delalah mangan kabeh. Allahumma. Angel contone nek ra gem sedekah, contone sing angel apa? Sawah pirang-pirang ning kadang-kadang tandur atau metu. Enten apa mboten? Nah, kula sampean kabeh berkah sedekah insyaallah diparingi nggih punika lancar sedayanipun. Neng sewali Eva ama manbahila wastakna wakat dapat ilhusna fasal miasri usro wongkok pelit ben medit alias bertitil rekoso nong dunya de rekoso nong alam akhirate. Nah untuk bila ini mulon jenengan stoyo berbuatlah baik kepada siapa saja. Neng dikali Gus Dur sampang kabeh kon berbuat baik koyo koyo sampang kita arep nyalon lurah utawa nyalon bupati utawa DPR. Senajan orang nyalon mesa mesem karo sapa-sapa takon aja ngasih nek wis dadi ditakon nganti ping 7 yo ora bengok ora minggu ana apa ora beda nek Pak Lurahmu mesti nek karo sapa-sapa nyoh wis iki dadi berbuatlah baik nek ngendikane Gus Dur nggih kaya-kaya sampean iki gek duwe karep gedhe gek arep nyalon dadi DPR apik karo sapa-sapa gek demit kuwi ditakoni apa meneh rondo wis niki nomor sak lajengipun ya kuwi mau sing terakhir wa ibadur rahman sampean kabeh tetep posisi utama nang alam donya wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kabeh sampean urip nang donya diperintah ya kuwi ngibadah marang Gusti los kuwi sing rawuh iki ewon nggih mantek kula niku mriki kan mriki iki setengah jam iki sesi-sesi wong gitu, niki mau sampangi, nek niati sampangi ibadah, masa Allah sampai yang tindak tekan kunduri pun, opo meneh sampai yang kok sing anak akhir nih pak, masya Allah, sing anak akhir, sing melu urun, masya Allah, direken uang-uang sing bakal selamat nong dunia nih, lan akhirote dianggap ibadah geden-geden, karena nopo nanggap solawatan Habib Ali bin Yahya Al-Habsi saking boyo dan ingkang terakhir kita tenggo bib dunganipun panjenengan mungkin kuwi berkahi dateng masyarakat mriki dipun paringi keberkahan kemanfaatan dipun paringi anak turune wong mriki mulya-mulya donya lan akhirat. Mekaten saking dalem iki wis jangkep setengah jam iki wis jam sejam rolas kurang sithik kirang langkungipun nyuwun agunging samudra pangsami Idina Siratal Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sonepon bisana bin mogi minang hati
بشارا وازداد الكرسي هيبتا ووقارا وامتلأت السماوات أنوارا وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا وسبحانا إلى نهاية أمام حبلي فلما اشتد بها الطلب بإذن رب الخلق ودعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا لأنه البدر في تمام صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله Yeah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya Allah. Yang berpakaian tanda-tanda yang mulia, maka selamatkan kami semuanya. Tolonglah kami.
rahayu semuanya. Amin. Dan bencana yang menekan yang dahsyat. Allahumma ihdin lana bi husnil khatimah. Allahumma ihdin lana bi husnil khatimah. Allahumma ihdin lana bi husnil khatimah. Istajib lana ya mujibal sa'i. Istajib lana ya mujibal da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar. Rabbika Rabbil Alamin wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin ala wa kulli niyatin salihah li talabi ridallah wa maghfiratihi al-fatihah.